Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap. Aton lir kincange alus. Risang malah sandrong. Aparang kang katulu ukirnya boyak mayit nang Katang iku kaya mangkono Narendra Ngastina Prabu Duryudana wis manjing dhateng salebeting kraton. Wis kembul bujana Ndrawena. Kang garwa nenggih Dewi Banowati. Sareng wis paripurna nggene kembul bujana Sang Nata laju tindak manjing dhateng salebeting sanggara pamelengan. Sigra meminta dhateng sinugraning Bathara Parandene Smirantu parenggane mangsa semedi. Kayata ratus kayu garasa mala dupa mbyang sekar setaman kang wis winadan ing Bokor Kencana. Sang Nata sedhakep salukujuga ngrenaken pancandriya. Nututi babana sangana rupa tan dinuwana swara tan rinuwana gandha taning ambu. Nanging pangestamung tansah minta dhateng sinugraning Bathara murih ical pagebluk negari Ngastina. Onang dupa tinumpanon sakluhuring niuruping dupa kumel tan bisa kumelun mewah kesambet gandha ambadhek. Minangka pratandha datan katarimah panyuning Narendra Ngastina gendheng kang winuwus. Ing mangke datan kadeng wonten ing paglaraning Jayawi tingal Raden Rekyana Patih Sengkuni mandhap saking setinggil ngawe sangganing para kura yayah samudra robing jalidi. Den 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 tang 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 den tang den tang den den tang den tang den tang den den tang den tang den den tak tak den tak tak den den tak tak den tak den den ting ting den den tang tang den wah den. Aduh. Sedherek kula sedaya tansah manggi wilujeng menika nyantai-nyantai wonten teras kaya nudut. Kula sebagai dalang pengruwatan monggo ingkang kagungan putra menawi badhe dipun ruwat lumantar kayan kula ndhawi kula nanggap kula aken mayang lampahan Murwakala. Ingkang dipun ruwat menika kadosta lare untang-anting tegesipun namung gadah putra setunggal menika untang-anting kedah dipun ruwat. Kaping kalih Kedono Kedini utawi Kedini Kedono menika tegesipun kagungan putra kalih jaler setri utawi setri jaler. Lajeng putra kembar jaler-jaler setri-setri nggih dipun luwat. Sendang kapit pancuran, pancuran kapit sendang dipun luwat, pendho pendhae nggih dipun luwat. Matur nuwun.